Oke guys, yo. Jadi kejadian hari ini adalah tikus batang tikus. Iki kamare bersih guys, lho bener-bener bersih saat kami ini kabeh kene yo maksudnya ning kono. Terus iki pun yo wis bar tato kabeh yo kan. Terus mari ngono ki aku mlebu. Seng. Terus mari ngono ning ndi ya Allah badange, aku yo ngomong ngono. Ampune iki biadab nek sebelah kene. Nek sebelah kene ancen iki langge tantasi guys, rong tak lempiti. Yo, delok. Kambing saya itu belum tak lipeti. Baru. Langge bar mentas. Nek iki, Mak. Ya Allah, Mak, urip-urip nek gak Aku kok penjuk tulung make nduk, tan manukku tak kon nyogro. Nek iki Mak ning kono. Iki kene lho. Iya, nggone bayi. Ambune nek kene ketoke, Mbak. Dadi kan dhek dadi ning kamar kono ya. Masalahnya ambune biadek sampe mlebu kamar iki. Maunya nak nopo niku? Ora putih niku lho. Rak ning kamu ning warung ka lho. Dek gak dienggo, Nduk. Ya Allah, Mbak, wis Oh, nggih. Wah, sing teng warung ambil wedo niku. kan omahe wis dirubah. Ya mak Masa mlebu? Iya. Masa mlebu kono, Mak? Mbak. mak ambune kok kopomo mak sekitar kene, Mak. Ya, sabar kok nek menawa kene. Nih aku wis gak kuat, guys, tak akoni wis. Pokoknya tak pasrahkan kepada Mae. Ambune gak nguati aku wisan. Soalnya ambune wah lah sangat nengak. Hai internet. Rene. Rene nak takoki. Rene nak takoki. Kurang mbah. Kenapa tak urung mbah? Urung kok. Hah? Mbak ibu kok semepe aku. Kenapa gak mbah Dewi Nenek? Belum bisa. Hah? Hah? Belum. Ya Allah. Yoi. Iki kok sik nopo pijet ora, Mak? Gelem maneh wong ngene omah. Enak, Mak. Kene, Mak. Ning ndi yo? Jane ndetang batak iki kok nyusahno menungso Kok Ya enak, tapi ambune kok ning kene ya apa ning kamar kan kono, Mbak, tapi kok ning kene. aku kok stres sama angger ape salah namanya biadek. Ya enake, Mbak, aku ning kene, Mbak. Terus ning ndi yo, Mak? Ya Allah. Please lah, Tang. Gak usah ruwet-ruwet jadi batang kowe. Ya. Ancen kayak biyen gak apa alungan gak usah dienekno. Nah, gitu dipane, boheman. Ke tengah-tengah kene dipane. Ngono nek tamu ason monggo Buk mawon ngono. Enak, Mak. Ini resik, Mbak. Apa karena mandi itu banyu-banyu dan iki opo ya? Tapi mesti enak tikus mati nih, Mak. Ampun nak udah min dalik kok. Iya, Mak. Iya, Mak. Walah derajat tikus. Hidup tikus. Udah nih kene malah Mbak terus tak bongkari. Ora, Mak, udah iki bar tak resiki nek apa-apa iki, Mak, ora nek batange. Oh, dah ngono. Adine. Balik nang. Kok balik nang. Ya Allah, kayu tok aja. Ini Mbak, Mbak. Sini lampune, Mbak. Sik, Mak. Dibongkar Mak iki gak badek iki, guys. Apa kasur iki ya? Ini sudah Mbak lho. Ora nek tikusnya resik kok kayak enak. Sambune apa ya? Ya. Gusti Allah. Yo, kayak enak Mbak Repa.
Ya, tapi kan dibongkar gak badek tau bisa. Iya, gak Gak badek. badek tau. Masa kasure? Iki delok dipangane tikus. Ya mak nyusup. Ya nanti mbak penasaran ya. Iku ki ya dipan, guys, wi masam. Tapi rada cilik. Kayak kan kenapa apa jenenge dipasang dipan kan kayak kan al kan ape gak pondok, ape SMP. Nah, ape tak nggokno kene. Tapi ternyata ya mondok. Ngono lho, guys. Dadi makane iki. Dibongkar gak ono wujute. Apa iki ya kasure ya? Iya. Ning jero kono, Mak. Bu, Sop- bongkar ini misalnya Sopo kayak ngerti tikus iki iku. kakean diuyoi tikus dadi koyo ngene ambune. Bu, sudah tak ngisore ke eneke Bu tak bu anu ni. Kasurnya tak anu tak angkat, gak badek sudah ngisor ya Mbak ya. Heeh. Ke enek ta Bu deh. Iya. Aneh ora? Apa piye lembab karena lembab mau Mbak berupa. Iya, Jen. Tak bongkari papane nek Bu, papan dhuwur nek. Iki dibongkari kabeh kan papane. Iki tak delok tak anu ni sitok ke eneke Bu. Jadi ora nek tikuse, ora nek barang tikuse, digoleki mae sampai singkap-singkap kuwi, payu sakmono akeh kuwi. Ada tikus. Tapi gak badek ya Mbak ya wisan ya. Gak i, Mak. Apa Apa piye? guru-guru terlalu lembab ya, Mak? Apa lembab Bu? Lembab ya Mak ya. Iya. Kan banyu iso Bu nek nyombong suwe kan lembab badek. Tahu paling pan kayak gini ya Mak ya. Paling baju ning pan ya kuat ya. Kayak nek gak badek ya Mbak wisan ya. Enggak i, Mak. Kayaknya padang-padang tikus ian. Apa iki engko di peme ae ngono? PMC. Iya. Di Apa peme ning tengah-tengah apa? lapangan kono. Ning ngarep kolam nggo kursi ki lho. Oh, Ae ya. Ya wis, Mak, ngono ae lah. Indonesia tak belek nene. Ora enek Mbak Jute yo gak langsung gak badek ki Bu. Ngono gak? Lho, Jute ora Bu tenan. Lho, ora. Nek jare kok kasure di PPAC. Tapi nek tikus mesti anu, Mbak. Enak laler Mbak, terus Mbak penasaran Mbak, nek Mbak amit Mbak. Kita anu tinggal Jute. Nek karangku banyu lembab Mbak juga. So mak ngono iso. Ya ora enek kok Bu, resik kok Mumet karo tikus. Piye, Mak? Enggak, ambune badek iki tapi Mbak. Mak, aja anak-anak, Mak. Ya ngono, Mak. Nah, Mak. Enggak, tapi Mbak. Tapi iki ambune badek lho Mbak. Mesin ketek tok, Mak. Masuk dileboni tikus. Paling curug yo apa, Mbak? Iki kan sapa, Bu? Ngene Mbah kita. Mesin ketik iku, Mak. Ya Allah, enek-enek ayo guys, ya aku ki stres Mas Ham. Sing jare Mbah iki gendenge ora. Ora dekne iki mbah apa jenenge? Mbah jelmaan tenan apa jelmaan aku ya ora arah, Mbok. Tapi nek kok ada lemari, Mbak, di pangono ya, Bu, Hmm. Mbak. Piye, Mak? Mbak. Mari sih Mak. Lemari dari pairan ku ya. Ya mama masuk kabehku sama nah. Yo iso dadi nek kene Mbak, ambune, Mbak. Sore berarti Ya enek ibu sore, Bu. Wis Mak, jajal aku gurine kabeh Mak brong kae Mak. Kuwi. Sik to, meneng sik to. Lono, sabar. Bu, kae lho tenan. Ah, mandi. Ning kae lho wis bosok, kae lho. Tiwas kene disalahno dibongkar. Endi Mak? Ya, kae lho, delok. Kae nyetirane. Kae wis. Ya Allah. Dia kita resiran apa-apa nih Mak, kuwi koper nang tau gano ate. Kuwi ngetok kuwi, kok disalahno busa. Bu disalahno busa, Bu. Ya Allah. Batang tikus ancen ruwet. Ya Allah nang koper iki. Tak anu, Bu. Wayu tak bisa tak dudai, Bu. Ya Allah, penasaran. Ambune kaya iki ya, Mbak. Ora to, Mbak? Penasaran ya, Mbak. Pak, mau dibuka gak oleh, Pak. Tak resiki ngene, Bu. Ya nek mau Ya tak resiki.
iya mak yo tak dono kabeh. Iki lho Bu, iki kene. Aku situ muntah. Oh, alah, Mbak. Tak mek pasir sik, Mbak, aku, Mbak. Wah, lepat. Lho boso misale. Ono kuwi dek ini. Kayak mai jane mambune ora Aku yang ngeye le makku wis ngesiki ye. Ya Allah ye. Ya Allah. iya deh. Kita sapa iki, Bu? Enggak lho, Mbak, kok ini kene ora, Mak. Tak siki, Mak. Oke, ya Allah, astagfirullahaladzim. tidak ning kono tak buek sik iki. Apa ana sik, Mbak? Batang. Ini biar ke sebab buat terlepas dekat. Buek sik ana, Mbak ya. Buek mari bisa. Sak bener Mak. Buek kali sik, buek kok Bu. Tak ketok aku. Kapan sik, Mbak? Aduh ya Allah setan. Ya Mak. Budi yo nang. Ya Allah, mana budi ya? Heeh. Nah, gonku yo sini ngono. Ya Allah, ketok enek sing ngobati deh Mak. Iya, tapi budak Bu, anu budak gak, Mbak. Ketok enek sing ngobati terus dene marane rene. Matine dadine gak ning gone. Oh gak ning gone sing ngobati. Nyalahno busa. Gak apa-apa Mak busane yo mbek dipeme. Lah iya. Wis apa 5 tahun pisan ra tau dipeme. Heeh. Ya ora diguwak iki kuwi. Guwak kan teno kali ngono yo wis iki. Dipendem wis. Coba dekat mau langsung dibuka ya, Mbak ya. Tapi kan gak ngono yo gak entuk durasi panjang kontene. Ya Allah, Mak. Pokok mana nek gak gawe nama ae ra iso ancen, guys. Anteng sithik ra iso. Aku iso ini angkat kasur tok ae. Oh kasur yo apa enteng, kecuali iki kasur iki bed cover king coil kae lho. Kok gede Mbak Indah aku lagi ra iso. Ngono ya. Oh, halah. Kok nek gak iso tak kon barengi Makja. Ben kene ae, wonge tarai iki mang tak syuting tak kon ning omah kene. Oh iki nek ning omah cari terus. Lihat, Dek. Lihat. Ya? Tuh kok napa be? Ndak enak sapa bajar mbak sapa? Tuh kan sampai anak eh. Golek-golek no. Aku soalnya tenang yang gue playground kayak kinaran dek sore ya. Yang berapa aku pengennya dolanan bikin kok kinaran. Ya ndak ya, ternak ya. Bisa kamu sudah dolanan aku mbak sawah. Enggak bunda tuku es ning ngarepan. Iya. Ya gini ya. Kayak dek itu dolanan cek tante ke bocah Heh? Kinara. Nah, bola. Bola. Lempar. Lempar tante sini. Lempar. Won tante Won. Oh, Won. Tante dikasih ini no, kan tante minta ini. Ini, Won. Makasih. Dikira nek Won gimana? Won, tangannya nek Won gimana? Won. Ya tangannya gimana? Gimana nek Won? Enggak, ade nek Won piye? Gorengan mbok karo sampean ning kono kuwi ning gone Ciwin ya. Mie ayam kuwi karo gorengan. Yo Won gorengan gue siwin ambek es ya? Ya ayam mie ayam. Oh, apa mbok kayak ini aja. Mie ayam. Paplon Ya iki lho. Mbak Sundari. Buka kan? Ya wis, ndang.
Ya apa? Berdiri lagi. Berdiri lagi. Kalian terus saiki mbasi nek mlaku yo gak kinara. Ayo kok. Bahaya. Nangis guys, dijak Om Tayo. Delok. Engko kendruwo sampean ketoknya. Nderek, Mbah. Yes, gak derek, gak orang derek. Ora jak Mbah ora. Ora jejak. Napa kater rambutnya? Rambutnya kater. Mau tumbuh ke? Lempar. Lempar. Lihat. Ih. Lempar sini, lempar ke sini. Lempar Mbah. Lempar Mbah, sini. Mbah sana. Iya. Lempar ini. Ya lempar Mbah sana, lempar Mbah. Lempar Mbah sana, lempar sana. Nang. Mana lo? Mbah nang karo. Lempar Pak. Iya. Lihat itu. Lihat. Lihat. Nah, ambil lagi. Lempar sama Mbah. Sini lempar sini. Lempar. Kandani sampean berkonti emang. Konti dik mangane kok. Templean itu. Mbah nek apane? Mbah templean. Ini lempar, ini. Aku tak waki dah ini kabeh. Gak roh wae. Nek sing warnane ireng, nek sing warnane Wah ning ndi ra roh. Mari yo tak tinggal ning monco kae yo ilang dhewe. Ayo nya. Iku jerapah. Iki ki anu bal iki cilikane Dio. Ambek kau sing ngomong. Heeh. Ini dari sing reget-reget ini plastik karet itu waki ini. Ini bening situ. Ninur. Pi. Kandani sampean kok nggo bobok ya. Iya. Mbak ini apa nih? Hah? Mbak ini apa nih? Ini main bola sini, lempar. Lempar bola nih. Nanti muter-muter nah. Jerapah. Nah, itu jerapah. Siapa? Terima kasih Mbak, ini Wun. Banyak. Enggak apa-apa, Mbak gak gigit. Tapi kenapa Dokin? Tang ding dut. Kenapa? Jelaskan. Jelaskan kenapa yang kau rasakan apa lah itu. Nah, itu lempar nambah. Won, Mbah, Won. Minta. Kenapa kamu dengan babu? Ini Wun. Gambar Won. Nek Won piye? Ini Wun. Kan Nek Won mbok kasih. Oh iya. Ini. Won. Bocah cilik. Di bulan lagi Wun bola. Wun bola. Mbak nyuwun bola. Tidak mau. Dapur. Titi mau mam. Mam gak? Hah? Mam gak? Ayah. Ting ting, adang tung. Ini ngono kuwi setelah tak takoki guys. Wong iki koyo rada dimbiutno mengguri karena kan bebane kan wonge kan luwih gede kan 6 kilo. Nah, dimbiutno ngono terus jablas. Biut. Terus bareng bluk jediak. Enggak apa-apa itu. Ora. Roh setan. Iku ki banangi, Dik. Ki makane rene ya. Bendra. Ku ki banang. Nah, lampu. Mbak punya lampu. Sana ikut. Kena. Ikut. Naik. Ikut. Bola ini. Wedi ya mbak sampean.
Hmm? Hmm? Mie. Orang de mie kuwi pentele rung duwe kuwi. Hmm. Nah, api. Bi. Bim. Ya. Ya. Nah. Wes iki. Hah? Wis kurang menit ya. Aku nambahin kontenku mau sing aku ngisi Iki tikus. 7 menit. 17 tambah 12 tambah 7 menit berarti. Oh, 19. 12. Yo berarti 8 wae kudune. Nah, sana mainan. Nah. Landang nih. Made prona, mbah ini gurinem. Lho, mbah ku yang gurinem, mungkin ya? Nah, itu. Nampak? Nah. Nambah kan? Carane kabur piye delok. Kabur. Ayo. Ya wis, Ndak. Sini. Mbah kuwi mbah madu. Lain bisa loh, tenang. Saya. Kena masuk. Ya wis guys, memang aku tambah-tambahan apa jenenge resiki ternyata ning ndi aja ndah. Ning Sebelah koper jare macan. Masalah padahal dia ini baca resiki macam ning isor koper. Tapi ternyata malah isor koper. Ya, malah nangis. Ya Allah guys, udah lagi dadah. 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 Ini kok tertekan banget.